Dhewe rame dhewe ya Pak De ya. Ya ya. Ya, ngomong apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih nggih. Ayo Mbak jumeneng didawi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis waton jumeneng wis. Pokoke beres kok ya. Panggri jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Digoblok aja nangku. Piye. Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Ha nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Lah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Joko Kembang Desa. Joko Kembang Desa niku nganggo keyboard. Nggih. Niki mboten beto keyboard. Wah, lah apa ya? Lah pripun? Tur Kembang Desa niku wedok, Mbah ampun Joko. Oh, Joko, sing langsung Joko kok. Oh nggih. Wong ngeyel. Wah. Aneh omahe dhewe. Oh, diarse ono. Ya wis pepeling. Nah, Nggih. kepiling niku malah apik. Nggih, pun pepeleng nggih. Pun. Wis ben eling. Wah. Acara saklajengipun sumene. Wah. Pak De. Piye? Dhewe rame dhewe ya Pak De ya. Ya ya. Ngomong apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih. Ayo Mbak jumeneng didawi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis waton jumeneng wis. Pokoke beres kok ya. Panggri jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Digoblok aja nangku. Piye. Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Ha nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Lah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten. Wah, wis jan malah bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngetek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Nggih, anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih. Pun nempun gek mandhap gek adus, Mbak. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro Pak De. Loro sing siji nggo serep e. Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih minangkani. Kongslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sik. Ya. Ruk. Oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Oh niki juara anu macapat. Oh, nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu, Nggih. Mbak Cange. Dalu. Nggih, Rombongan rombongan panjenengan Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng pundi mawon mresani menika. Nggih. Nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon yen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Seono kok ngapusi jarine juara macapat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Rukun. Yo. Rukun Islam. Majuh nganggo ngeng barang nggih. Ana 5 puniki
Kebablasan kuwi teman. Padha tindakno mring para sesama aja padha ditinggalake. Nah, nek iki mulai krasa. Krasa. Rukun Islam niku Jualan. Malah enggak habis pikir. Sahadate kang angka siji. Ora apa-apa apalane ning tulisan ngono kok. Angka loro salat dene kang ketelu Ramadan nindake poso papat zakat kaping 5 yara haji. Salah lho Pak niku. Bener. Soale ning Jawa kok ya. Islam sampurna. Monggo Mbak, sareng-sareng. Bapak sinten nika? Bapak Wiyoso Sudarmo. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah nggih, sae menika nggih. nate kalih Pak Kiseno Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Oh, dados ngertos jenengan. Ah ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Nggih. Antene inggil nggih. Nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, kono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Oh. Nggih, glandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Nggih. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen, mantap. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Nah, maka diaturake apa cape ngono pepeling. Ya, ya.
suwun. Nyun Matur sewu. suwun nggih, Pak. Nggih, Nggih. menika Pak. wonten anu yucange. Napa? Nah, menika rak kula dititipi kalih kanca-kanca. Nggih. Lah nika rak ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Oh. Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Aduh. Oh, nggih, Oh, matur nuwun. Heeh. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Weh. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, Yes. Anu kathah sanget. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Wah, iso iki. Oh, rokok Mbak Tatin, siong. monggo. Mbak Tatin. Wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih